Dasar Harga Utama isih sugeng. Paring dawuh marang awake dhewe kabeh. Lumpukno sedulur tunggal keter gawe wadah sing kuat lan lestarekno ajaran. Sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dulur-dulur PSHT dimanapun kalian berada, jangan lupa support Wiki Channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan PSHT Jaya.